Wong Purwo tadi duwe Ki Ageng Selo, Bundan Kejawan, Kidang Telangkas, Mekah menyageng Serang. Komplit Wong Purwo tadi nggone wong ampuh kok mbiyen. Mbah Mas'ari pendiri Nahdlatul Ulama niku ya turunan saka Purwo. Dadi nggih trahe sinten? Hu trahe Raja Jawa sing kondang sekti namine pun Sultan Hadiwi. Toyo utawa Joko Ting. Joko Tingkir. Lha kok isa saiki ana wong ngawur. Joko Tingkir wong Mbah Buyute para ulama Joko wabu caken iki Joko Tingkir ngombe dawet karepe piye wong-wonge? Aja ngawur Iya. Eh ya mbocaken thir ngombe dawet Iki raja ta. Dwi putra namanya pangeran beno, beno, pangeran beno, ini usi ngedon ke ulama-ulama jauh, jauh. kok ke Mbak Buwi titik, nulis, ini mesti rapa tejong, ini mesti rata usi sekolah sejarah, ini disini, ini. Mulana ilingno, ini nyanyi ngono, bila perlu banser golein nanti ilingno. Singape, ojo, ketiban cengkir, ndak si mumet ngono rapa apa. Lha <laughs> iki kok iso jenenge cocok pikir-pikir dulanan karo bocah-bocah iki. Iki kalau bukan kita yang menghargai terus sapa? Nyedul, nyambut gawe ya nyambut gawe, Kang. Golek urip ya golek urip, golek pangan ya golek pangan, tapi aja ngawur, ngono ya. aku protes aku, mbok aku ngerti sing nulis iki sapa iku. Iku mesti ra tau sekolah kuwi bocah. Paton seru ngono mawon. Are ono, no, sesukne ono ngaji, ono banser, ono sing nyanyi ngono duno. aja sembrono iku. Iku mbahne iku ngawur ae. Joko ngombe dawet. Joko tingkir ngombe dawet, dawete sapa sih dhewe? Awur nyambut gawe nyambut gawe. Wong raja. Nge mantu Sultan Trenggo. Renggono no rojo dem. Dema. Lo wani nyerbu. Dateng Malaka. Pengen apa? Pengen bangsa ini bebas merdek, merdeka. Merdeka. Joko Tinggi ini gak putra pangeran beno. Benowo. Bah benowo di putra. Termasuk di putri estri. Namanya pun Dewi Banowa. Banyawati dariwi Banyawati ini kusing ngelahirakan Sultan Agung Hanyokro Kusumo. Kusumo kusing wani perang Karobata. via Sultan Agung itu sih sunggung sama seperti diketahui ndak sih Banyawati. Buyu itu di ngomong-ngomong ngapa raya. nulis, baik-baiknya kusing ngerti kusing ngarang lagu kusoba. Tak boleh ingin jadi. Kan anak-anak kusing ngerti tak parah ini wangi, tak tuturah ini kusing Dene ora gelem sik ngelap papuke lambene kuwi. Nah, ora hah ya. Cung ngono Kang. Ndelok purwatiki kudange wong ngampuh. Apa saiki wis kakehan suwi iki ya mbuh. Lah,